Ojo basal nites kok imbuh engko. Iki ora apa-apa ya tak lebokne YouTube ku ya. Ya kenang-kenangan nih. Iki senengane ruwainya Im lho iki. Nek watuk ngene iki. Iya. Oh. Strawberry. Oh gaya lambemu. Aku tak jupuk sik. Rasane kok. Mumpung sik atos, ngelek wis mlempem gak enak engko. Tes laren yang ngumpet tes. Oh, wis mak. Aduh, Iki sing kemruwek gede ini. Mas Ulinis. Hah? Oke. Ya Allah. Kertasnya aja dipangan Otis. Aja lali subrek. Subrek, subrek. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita jalan-jalan lagi. Ini waduh, pokoknya jalan-jalan. Ini nyenengne wong omah. Ket ke wingi ngroweng ae. Lha apa nih? Es krim. Ini es krim ya. Ini berarti judulnya pesta es krim ya. Diobati es krim bendo semangat, ben sehat kuwabeh es krimnya. Ya wes sampai rumah ya. Kaya apa kemruweke? Ketok kan? Hah? Kayu. Aka ketok? Ora ketok. Ora ketok. Ya wes. Es krim, es krim. Aduh ide akon Es rono. krim. Ida. Es krim. Enak. Strawberry. Juntuke. Tukarannya di anu salah kulkas. Langsung tugel telu nih, Seng. Aku. Ah. Tuh ndelik. Nyang. Oh, dah. Endangan. Wah, kesuwen iki. Strawberry coklat. Coklat. Kene. Iki juntuke wis enake. Oh. Iki. 12 nengguri. Iki mbakmu sih. Turu. Es krim. Ah. Es krim. Wah. Oh, pas berarti. Ini sing njaluk mau. Hah? Sing njaluk nites iki. Es krim sayang. Lho, Nis. Ladinge wis dilungne lho wisan karo wong njaba. Liyane gak liyane nites kok kuwi. Strawberry. Oh gaya lambemu. Lambemu. Muji apa? Muji apa? Kayak kalau pesene Sik kene Nis, ditumpuk kene Nis, ditongwonge Nis. Aja karo. Mbak Sal. Heeh. Sadah ciri-ciri. Sing njaba kae aja sampe kari kae, sing njaba kae. Sing paling nom kae, sing paling nom kae. Sing tak ora usah diwai. Anu hitungan sing nomor sing Gak terima pesanan tadi. Lah iya padahal ya pesan kade ini. Lah iya. Pesan saiki, ora pesan kade ini. Kabeh dilukoni saiki ning maksudé. Mbak Puji, Nites, Mbak Sum. Nah, terus Lek Joko, Mbak Sal. Aduh aku ra entuk, entuk Ding. Terus kae nang njaba telu. iki. Njaba piro njaba? Telu. Mas Ulin yang gurita. Oh, papa. Papat. Kene tak usune tak konangan tak entuk dah. Kene ngomahe bubur gak ya? Iya. Tiga sayang. Mas kok gak ono kan lho pesen konan. Kayo kabeh kae. Aku tak jupuk sik. Rasane kok. Mumpung sik atos, ngelek wis mlempem gak enak engko. Tes laren yang ngumpet tes. Oh, wis mak. Aduh, Iki sing kemruwek gede ini. Iki. Mas Ulinis. Hah? Dondong sama terno. Oh, kita kas.
Ditongkat. Masuk sini. Masuknya wis enggak kurang, Ah. Oh, gak deng akeh. Dia nak Oke. dilatih deh. Ya Allah. Kertasnya jadi mangan Tis. Wes. Mas Uwas, Mbak. Mbak. Mbak Nurul. Mbak Kun. Mas Uwas diwakilne aku piye? Wis. Lambe turun. Sendok. Lah mangan biasa sendok gede kalau gelis. Yo ndang. Ojo Mbak Sal, nites kok imbuh engko. Kayaknya sih gak isan jiko. Aku mau ngadak sendoke. Sendok. Kebetulan mau dibeda. Iki ora apa-apa ya tak lebokne YouTube-ku ya. Ya kenang-kenangan ya. Iki senengane rumahnya Im lho iki. Nek watuk ngene iki. Iya. Bon. Nikmat. Bendo ketularan. Piye Tis? Ojo nangis oh, Tis. Gede deh. Oh nangis wae kok. Oh, iki gede kok. Si ana sing cewek dhewe wis Pak. Ayo. Iki ya denge ngonteni mangkate sampai isuk ya. Aku ngene mulai. Jere masak. Hah. Mas Mul, aku dijatah tak jalukne. Napa? Mas Mul kan entuk dalan mesakne resik-resik entuk mau. Oh. Aku mulai budal tuku es aku ini. Ki wateng piye ora ngenakne. Makasih. Ojo keras entek lho, jatahe sitok lho. Mbak Kun. Jak, Nanti are. Aku nanti. ning ndi wonge? Apa golek tahu? Golek iwak mas. Nggih. Oh. Ekor meterane. Diwai es lambene meneng kabeh. Lah kok adem malian. Lah iya. Adem kabeh malan. Lah kok meneng. Mas iki boleh rene gak watuk. Lah, penyakitnya ilang. Hilang, bismillah pokoknya. Jere Mbak Turiah, lek mriyang diombeni es krim jere Mbak Turiah. Lho lek watuk. Lek watuk karo Saryawan apa gorokan loro ngono kae. Tutup ijol es Tes. Sendoke diijolne Tis. Jual es krim. Nek Oh. sama sih. Oh itu. Lagi iki mangan es krim bareng-bareng ya. Biasanya mangan dhewe Mbak Sal ya. Lah gak tahu. Sik. Gara-gara Iki gratis. wong-wong bendo ngerti iki. Iki Mbak Sali guruku mbuyen, tapi wonge puanggah kaya ngene ora berubah-berubah lho. Panggah kuru. Wis panggah ngene ae kan biyen iki. Ilmune apa lho ya sing digawe iki? Ilmune nyedotne Gusti Allah. Hah? Lah mulai kelas 1 SD yuk. Sampai saiki ora berubah-berubah. Alhamdulillah. Bahagia Mbak Sal ya. Alhamdulillah. Wis diputu ya anak. Biyen nyeluk ibu guru saiki Mbak. Oh ya.